Mul. Mul. Won. Mul. Endi wong? Mul. Mul. Jadi sopo to kek, oi. Oi. Sopo kowe? Ini sopo to kek? Metu delet penting, Mul. Penting apa to? Penting nggawe dhuwit apa arep ngutang? Metu delet to. Penting ki. Enteni sik, aku sik salin. Nah, cepet ya, tak anteni. Oh no. Yo, sik tak metu. Wah, asem dari sopo to, Mbak. Aku metu malah enek wong ditenono diganti balik. Tak pikir sik sopo. Kok aku tau denger suara kuwi. Mosok irul. Jas itu tak bulan rono. Oh no. Bulai ora ono. Bulai kerene. Terlalu ya sowan ora wong penting-penting kok. Rasa mancing Jawa kujane. Lagi wayaken gitu. Heeh. Ya iki wong ning kene. Enggak yakin dia mau iki ketoke. Woi. Oh, asem tenan opo?